anggur dan buah kopi. Iki anggure yang kopine. Kancil wae. Iki pasangan terasi iki gedhi campur gedhi. Ya sing cilik campur. Loh. Ya, iki pasangan serasi. Ya. Sing lanang gedhi. Serasi apa sing wedok digandeng ketane yo gila ngono kok. Ora gila bilang tekan ora percaya. Iki asine ora gila. Lah nyapa Wedi kesurupan. Terus bener kau ireng ngono. Kowe tau urung dua deh. Aku urung. Kowe pengen urung dua deh. Kuwi barang belakang kuwi dulu. Bocah. Manusia tidak pernah mateng. Belakang ini. Aneh. Aku dan Mbak Sewa. Mbak Fianda, ini pasangan serasi, sing lanang gedhi, sing wedok gedhi. Kamu kaya tahu isi apa? Enak. Ini apa? Warnanya iso coklat, sitake putih. Ala kulo dhewe coklat ngebot ini kok ya. Ini wong kancane lho. Saiki iso buktikan aku duwe pasangan. Duwe pasangan. Ya, saya kok duwe dhewe. Pengen sunat kan? Dari panda. Membiji. Membiji ini pada keisi loh. Biji lho, apa dah? Lah siapi. Kita sekarang bahas apa itu? Gila. Doep lupe. Wes ora sing ngomong nih. Lanang ireng. Terus kurang apik. Ini mesti apik lho. Kan iki cocok gitu. Sing wedoke cilik. Sing lanange yo cilik. Pasangan serasi. Ketone ditabek kowe. Lah ini ditabek kowe. Oh enggak ya. Masuk suka kopi. Enggak suka itu. Enggak Fianda susu. Berwarna ya. Kopi susu. Iki wet. Aduh. Niki aku adalah racian kopi susu tenggiling. Iki susu. Kopi luwak susu. Luwak. Telat lho, Dot. Kok telat sih? Nah, Wis kambon mau.